tanggung jawab mulai bareng kok sing tanggung jawab Sing becak kowe. Nek ora padha karepe, kowe ora gelem mulai. Iya ya. Nah, iya wong sajeke men dadi bebau. Dadi engko nek disrengeni Ki Suralaya, Iya jagane. Ha iku sengene ya wong loro, apa ki wong loro. Apa ora sing tuwa dhisik? Sing disrengeni sing tuwa dhisik. Sing nek sing bener ki sing tuwa. Iya. Sebab tuwa ki apa to? Tuwa ki gane ngenteni metune nyawa. Lah ya mlane kok disrengeni dhisik. Ora apa-apa. Nek cara aku tak kandhani. Lek dadi bebau leren wae. Kowe wis tuwa aku ya tuwa. Gawene gelut karo lemah. Ning urip ki butuh mangan. Gampang nek men butuh mangan. Kowe gelem tak kei cara? Piye? Pawitan 5.000 nggo ngingoni anak bojo sak jege urip. Wah, ora iso ana regan. Aja kowe gelem apa ora? Regan ki larang banget dadi. Gelem apa ora nggo ngingoni sak jege urip anak bojo karo putu. Cukup kuwi murah banget kok. Nah, gelem 5.000 gelem Heeh. tukokno degan. Degan. Ah iya. Degan Bojo iso ngurip anak bojo. degan diplathok banyune dombe. Heeh. Degane dicukil dipangan, bathoke nggo ngemis. Kuwi sak jegek. Imbangane dadi bebau. Entuk ngelmu kaya ngono iki mari saka. Kok entuk ngelmu kaya ngono iki saka. Lah aku golek-golek ini kan. Aku ming pangen-entakku kok. Coba. Wiwit esuk macul. Ya ta? Tandurane kurang bejane nggo dipangan mereng. Yo awake dhewe tundhone ming diseneni karo juragane. Saiki nggon mula wentah lemah. Heeh. Sing jeneng wong tani kuwi labetane. Heeh. Sak temrek gedhe tumrap sapa wae. Padane Upamane piye? wong urip butuh mangan. Heeh. Mangan saka wetune wiwi Iya. sing diolah dening para tani. Padane ditanduri palawija. Upamane Ya umpamane ana nek sing perangan pala kependhem eneng tela. telo pendem Nek sing pala mandul umpamane kates. tes, Nek sing pala kesimpar umpamane semangka. semangka. Aku ya lucu. Piye? Tak konanduri kacang prol, kacang lanjaran, kae lho, kacang dawa kae lho. Mak kok tanduri kacang bawang iki piye kowe iki? Ayo karepku kuwi engko njur metune kacang bawang terus dibunteli njur budal. Oh karepe ngono kuwi. Aku enak men kuwi barang wis mateng e. Saiki ngene, upama mengko juragane mulih saka sawah. Nek diseneni wong loro lho. Ora buang-buangan lho kowe. Mau sing tuwa dhisik. Aku ya gelem diseneni ning kuwi mesti wae aku diseneni kowe ya mesti diseneni ya. Oh, dadi kok kaya ngopo iso ngono. Saiki awake dhewe siap-siap diseneni. Ora siap-siap kae. Halo. Cantik kae. Mongko ning desa Ngampel ki sandung jekluk Pak Denggolo. Iya. Tiba gabrus Pak Denggolo. Mongko wonge tegelan. Ning ndi ya kae. Kowe kono bae. Wes. Kowe kudu wedi nek kowe.
Sebagai sapa aku? Ayo kake pengrawit kono. Lah yo diparo. Nah. Wah. Tempelan ngendi iki mau. Piye kuwi? Mongko idune bacin. Wong loro lho janjine. Wah. Wis bablas. Nek takoni pokoke gaweane wis rampung kabeh. Kuwi mesti maido. Oh, so. Gaweanku ora iso rampung. Rampung kuwi Ora. Tak nyondo. Timbangane tangane kok wong cepot sawet tak tepasane dhewe kene tak tepasane kene. Iso malah. OTBC. Le. Wonten apa juragane? Do tak wene ngerti. Sak ora kena nggo jajan. Hah? Ora kena nggo jajan. Karepmu digawe apa? Diwenehi kok wenehi ngerti kuwi. Nek wenehi dhuwit ora nggo jajan. Engko nek kowe ora ngerti apa-apa ya bingung. Ya yang kuwi Entah. Sing jeneng pangan kuwi ya, Le. Pangan kuwi temumpanging gawe. Ora ming temumpanging lambe. dirungokno. Dapurmu nyambut gawe apa? Aku wong tuwa wis gelem ngrampungke tilas winian. Tak rata dimendang ditanduri. Lah kok kowe padha lingguh kepenak iki karepmu piye? Ngoten juragane. Niki wau guyang sapi. Kula guyang jaran. Nggih mun nyambut gawe kabeh ta ngoten niku. Bola balik nek bajingan iki. Kowe ngerti ora? Wah, Bajingan ngerti ora? Bajingan iki cemplon gulane ning jaba. Soale ning jero sumuk, iki jenenge bajingan. Nek biyen sopir gerobak, iya. Wong kuwi nek omong sing ati-ati. Tembung ki geseh sithik wis beda karepe. Upamane cangik karo canguk. Beda. Cangik kuwi wayang, nek canguk tukang dodok acung-acung. Wuru karo wuruk. Nek wuru kuwi mendem, mendem nek urung tutur. Turu karo turon. kowe turu, Ron. Turon. nek turu ki merem, nek turon kuwi teturon. Omong do blanyungan ora karu-karuan. Kowe nek turu ki karo ron tok, liyane ora. Betul? Rasa baleni. Nah, Kaya ngono kok baleni. Wis nyambut gawe apa kowe mau? Bubut-bubut bubut apa? jenggot. Nek kaya ngono kuwi ana wong sing dipacul ndase iki ya. Kaya ngono kena nggo tepo tulodo ya. Kok ndekno kok kiwa tengene desa ngampal ki kok tunduk kabeh. Karepku ki aku memang susu kowe. Aneh. Omongane kok ngono kae coba. Apa kena kanggo patuladan? Ora ta? Ngono ki tak kadake apa kowe kandha dhewe. Wah, aku Ini rene. Nesu. Ini mrene. aku ya siap. Wah,
apes banget awake bekas maling. Mesti jadi awe pedang cilik. Nek Sura Baksa, Sura Menggala, yen maling kok. Kowe ora buka keremi wis turu. Wong sing nangis kene kok sing bingungi kowe iki ngopo? Iu. Gawat to. Kok meneng wae. Pak, kula lagi nang pasar. Dina iki ana apa cemplu? Pak, kula daya wong lanang. Kula ajeng disembranane wong lanang. Kowe uyak-uyak wong lanang. Nggih. Kowe uyak wong lanang. Nggih. Sing kleru kowe no. Kenapa kula sing kleru to, Pak? Nek uyak wong ki angger mandek ora sida diuyak. Pak, kula wedi tenan. Watuk terus to, Pak. Pak, niku mulya kula nututi kula lho, Pak. Apa kowe ora kandha nek anake Sura Menggala apa piye? Nggih pun. Suramangkala ki apa ngoten? Sing nguyak kowe Nggih. Oh, nek pancen bocah kurang ajuan. cempluwo. Tintene aku gawa gawon. Sama ngerti cempluk. Loh, Ayo ngerti nek cempluwo. Ngopo Nandor? Ayo pedhongke Loh. gawon. Tak kon ngenteni mergo aku gawa gawan. Sing wong nguyak kae. Kae sing nguyak. Oh, Ilani, ya daku Iki pacul tenan. Yo lah. kowe arep ngilani dadaku ngelangkai sirahku. Kowe arep amplak apa? Ku ya ampun. Sabar juragane, sabar. Tak tetakane kene. Wis. Wis dalan ditekke. Ojo. Lah iki sisan ben kamu. Iki sapa? Cangkemmu mau muni piye klo? Jare duyau ya wong lanang. Kae lak lanang kae. Burine niku. Oh, Cecek kula. kuwi kok. Oh, pancen. Piye iki? Mriki Gus. Mriki. Dereng ngertos. Lah kok malah aku sing arep dibawa pacul iki piye? Oh ya. Yang tenang kowe. Kan gak kowe. Aduh, Pak. Bapak, dede niki nggih, Pak. Sampeyan ki wis tuwa ya pun mengkis-mengkis. Kok ya sabar iki kok dirokok iki karo. Tuwa ke. Nek ming macul ndasmu. Pak. Kalau kan macul ndasmu. Malah piye to Bapak ki? Iki omong pluk ngawon lho. Ya ki arep matur iki lho, Pak, dede niki. Aduh. Wis sedal-sedul wetenge lho. Sabar riyen. Sareh ngoten lho, Pak. Sampeyan ki wis tuwa. Nah. Burine niku. Nah. Pak. Menggah piye? Menggah.
iki. Dudu iki. Kok cangkemmu memni wong lanang. Lah kene gurine Mika lho, Pak. Iki sing ayo. Ayo kowe. Sapa-sapa tok platok, sapa-sapa tok ureng-ureng. Apa pokoknya ngono kuwi? Urung ngerti perkarane kok yo bunga-bungar mlathok. Jaluk plathok siramu. Wong ora ngerti perkarane kok bunga-bunga. Sing ora ngerti ngapa kowe? Gene wedi. Jur sak ngampal kene sing ngampur kowe kok. Mula nek penuangan ki menyang munyuk. Ora, Bu. Sik, Pak. Iki jejering kamu mbok yo aja ngoman-oman karo sing duwe. Aku niku gumun. Kanca kula arep dibawa, iki yo arep dibawa. Apamu? Kok sik. Jur kula aku wedi karo kowe. Bagi rasa bengok-bengok wong kowe ning omah yo kalare sik wedok. Sarungno ngger. Sarungno. Sarungno ngger, sarungno. Nah. Iya. Pak Kandani. Nek dadi wong kondang ki adus. Bapakku ki yo bedina adus kok yo. Arupane kok sikapane tau. Sik to. Awake dhewe nang laladan kene iki tamu utawa wong liya. Yen Aja banjur sembrono karo Bapak kula niku mila grunta. Sampean pangkate nopo, Den? Pangkate jam 6 esuk Yo mau. ngerti pangkate. Kurang ngerti. Niki pangkate batur. Paling dhuwur Ambek men batur kok ngomong-ngomongan. Sareng riyen penggarian, Pak. sik. Tak padunen. nek batur kula niki pancen kabunggale luput kula sing nyuwunke pangapura, Pak. Kae iki lek. Ora apa-apa kok pengalaman. Pengalaman piye wong disigar kok pengalaman. Rene. Mbok kenal tenan yo. Nek ana sing Ora ngerti sapa. Mulah bakon. Jenengmu sapa kok takon karo jenengmu dhewe? Ora kali Sura Menggala. Omong ora kena ting pecadak. Kleru. Sura Menggala, Surabaya rak person. Prek. Karena kowe. Ora dibatok. Sareh riyen megah riki. Lenggah. Piye to. Ampun diseneni lho, Bapak. Bagaimana salahnya Pak Dule? Lah, kene. Ora pancen anu sing ngatur aku kok kae. Kok tak omong. Heeh. Sing kaya kula niku gento, Pak. Dudu iki. Ya, Deden iki Den Mas Broto. Hah? Den Mas Broto. Den Mas Broto. Pripun? Den Mas Broto. Rene. Den Mas Broto galek. Nggih. Kae Den Mas Broto. Aduh, Den. Kudu ngapunten, Den. Bapak kudu ngapunten, Den. Kratos nek ikon sapi. Den Mas Broto menawi badhe pun pejahi. Monggo, Den. Mula kabeh ki nganggo dipikir, Den. nganggo dinalar. Ora waton ngarani sapa sing bakal ganggu anakmu. Nuwun pangapunten. Nah, mula saka kuwi Menapa pidananipun kula nderek Kanjeng. kowe manut Nggih. Bapak, anu Pidananipun menapa kula nderek. Alah, kowe kudu menehi dhuwit para sekabat. Mergo bengi iki ora dibayarke.
karcis di gratiske. Para sekabat iki kudu ora nggawa apa-apa neh. Ing panjenengan mboten preso kathah ingkang nglebeti dana den. Napa nggih? Ora ngerti kok. Ampun niroke kula den. Jangan nuwun menapa raine den. Ya wis sing wis kowe rene. Artanipun pinten den? Tebusanipun pinten? Sing baku kena nggo mangan anak bojo. 7 sasi. Ngono. Teruske, diteruske ta. Nek aku dibethok. Nuwun sewu Pak Sulo. Cek diguyang neh yo. Mangke sing tak krungu dene Mas Broto iki durung kagungan garwa kok muni anggo mangan anak bojo kaget ta. Kangkemu ora nggo ditata nggon ngomong. Ayo pelayan metu rono saiki. Kalian metu ngendi? Rono. Kalian ngendi? Ana ngendi? Rono tuh Pak. Ah. Pak Sulo Menggolo. Kok kae Pak Bro lah. Pripun rasane? Tak obati sing marahi watuk pripun rasane? Piye to marai watuk? Rada asin-asin ki apa? Peti mboten. Intel kula goreng sangan. Nuwun sewu Pak Sulo. Nggih. Nek wonten lupute rewang-rewang kula niku sing gedhe pamengku sampeyan. Pancen kala mangsa dheweke niku padha kaduwane kurang tuh. Ngoten. Wah monggo Den, nek badhe mejahi kula Den. Nuwun ngapunten saestu Den. Monggo menawi badhe dipun menawi badhe dipun Panggen rumiyin to. Kula niku mau ngarep kandha nek arit niki isih digunakake to. Nek seleh arit niku mbok papan sing nggih mbleh kula. Sinten sing ajeng mbleh sampean wong kula niku mau ngajeng nyutake arit. Nek bapak niku rak gaweane nggo pacul, nggon ajeng dipacul. Oh iki kon macul. Nangke wong. Ya wis ben kene wae. Menika kula wau ingkang putra pun cempluk warsiyah sawektipun bujung-bujung tiyang badhe dipun putra-putra wonten ing sak tengahing mergi mila lajeng rekanipun badhe kula tulungi kalian rewang-rewang kula menika namung kasunyatanipun lare ingkang nama Joko Gento menika ngedapi-dapi kasetengipun. Wah, nggih. Pancen nek Gento niku wong jim kok Den Mas. Dados dede tanding sampean Mila ingkang putra pun cempluk warsiyah kula pasrah. sakmenika malah ngaten kemawon. Kowe padha semingkir, tak adepane Gento. Monggo. Ngasuh lumiyin, dijak ngasuh Iya, sik. nggih, Pak. Monggo, Mas. Sing rene sik tak kandhani. Kok ketoke tresno karo kowe. Ngerti. Sing rene durung ana apa-apane, ya le arisan rasa sik. Ya. Cempluk tak adepane ya. Ora saiki Gento mung arep bebidung anakku. Pundi kowe to? Aku sing teko di rene. Selamat to, Dik. Pak Dik. Dak padha slamet to. Pamujimu apik to. Piye kowe karo keluargamu kabeh?
Oh, untuk pengestune Pak D, kabeh apik, D. Kok kadingaren kowe nang gone ngampal. D, aku tak lingguh ya, D. Ya, lingguh. Karo wong tuwa ki ora wangun, nek wong tuwa lingguh kowe ngadeg. Rawangun, D. Rawangun. Arep kondo Pak D. Kondo apa? So aku arep dadi manten, D. Arep dadi manten. Wah. Nek kowe arep dadi manten to. Rehning wong tuamu wis ora ana, bose kabeh Pak D. Arep dirowakake sing tanggung jawab Pak D. Kowe rasa semelang. Njur bocah ngendi? Apa bocah ampal? Apa bocah silaung? Apa bocah ngori? Oh, rasa ado-ado cah kene wae, Di. Cedhak kene. Kebeneran. Ayo. Nek cedhak kene anake sapa? Bocahe jenenge sapa? Tak lamare. Kok Pak D arep melamar ki kepiye? Lho wong bebojoan ki kudu dilamar dhewe wis tata cara to. Wong cahe wedok ki tunggal sak omah karo Pak D. Oh. Tunggal sak omah. Padha ngomong kowe apa bocahe? Sapa? Yu Cempluk. Warsiah. Cempluk Mbak Ayumu. Ayo. Atau pek. Dinggo ngraketke seduluran. Nek simbokku pancen wis ra ana, dening bapak ra isih. Rasa diraketke. Rasa diraketke. Cempluk kuwi rak mbakyumu. Dadi nek kowe kok entuk cempluk, mengko arep ngrusak taler, ngerti? Ya ora jeneng ngrusak taler wong bobojoan ki lanang karo wedok. Aku lanang yu cempluk wedok. Bener. Aku wis gedhe, Mbak Yu ya wis gedhe. Waras karo waras. Waras yo waras, Dik. Tresno karo tresno. Monggo aku tresno banget. Mbak Ayumu Oh kuwi. Iki Mbak Yu wis mulih urung? wis Oh, tegese wis ngomong karo Pak D. durung. Pak D yo ora nakoni. Ora. Aku gerangan kepiye kuwi. Wong anak mulih kok ora ditakoni iki gek kepiye. Ora tak takone dheweke wis sombong. Nek menar kok perwasa. Ora merwasa kok, Dik. Ora aku ki rembugan karo Yu Cemplung. Yu aku kedanan karo kowe, gelem tak pek bojo. Yo, Ngono kuwi. jur Mbak Ayumu. Mbak Yu Cemplung ki kandha muni ora gelem. Nah, kuwi Pak D ngandani kowe gelem apa, Bro? Ngarep aku wis kandha. Wong bobojan tresno karo tresno, waras karo waras. Nek kowe karo Mbak Ayumu, Mbak Ayumu waras kowe ra edan. Oh, Pak D rak sok kandha. Piting tresno kuwi jalaran ora ana liya. Nek anane iki ning gendro, Mbak Yu ki suwe-suwe ya tresno. Patun Pak D gelem ngresmekke ngono, Dik. Nek le kandha mau ora tresno. Dik, ketemu kecongkol apa, Dik? Dik, entuk ya Dik aku bebujuan karo Mbak Yu. Bang nek Pak dhewe ora ngolehke, arep nunggu kapan arep digawe. Tok. Seneng to Pak D iki tamune akeh, sumbangane akeh. Tok. Seneng entuk sumbangan kowe seneng entuk tukon banyu, Dik. Tok. Tukon banyu kuwi apa? Oh, Pak dhisik kaya ngene iki tok patekke. ya ora tegese banyu ki banyu penguripan.
jare donya ki nek ora ana banyu, ora ana barang sing tukul, ora ana barang urip. Ora nggo ngrujuk raimu. Ora. Mosok aku cak arep ngrujuk raine Pakde. Yo jenenge Kakak Kromo, Dik. Wong tuwa kuwi nek omong tenan ora guyon. Ha iya. Ning aku omong mung tok anggap angin liwat. Tok tak kandhani. Nek jane aku ya seneng cempluk tok peke aku duwe mantu kowe ya seneng. Wong golek mantu sing prongos ki angel kok. Ya aja ngono, Dik. Wong sing jenenge wujud rupa kuwi ganjarane sing gawe urip kuwi bapak karo simbok. Piye-piyene ya kudu tak ajeni. Iki paringe bapak karo simbok, Dik. Ngono aja banget-banget ngalek-alek liyan, Dik. Ngono ya, Tok. Wose cempluk tak kuwi. Ya aja ngono, Dik, aku wis batur tresna. Wis subur lho, Dik. Tekan Purworejo barang lho, Dik. Yo tekan kene arep nekseni aku lek dadi manten. Nek Pakde ora nglilake jenenge Pakde iki tak rumangsane nek wis tuwa. Kowe manut apa ora? Manut murungke nggone seneng karo cempluk ora? Oh, ora isin aku nek ora sida karo cempluk. Bismillahirrahmanirrahim. Aduh, Dik. Yo, penake ya, Tok. Aja Pakde. Aku lara, iki aku ora iso ngomong. Aku tak ngasut. Pakde. Wah, nyokot. Wani-wanine nyokot kaya ngene, Bang. Aku ora iso ngepek kuwi durung. Nek Pakde muni datelen kowe. Yo ora ngono kuwi wong aku ora tau. Aku manut. Ning waton kowe murungke nek arep seneng karo cempluk. Aku ora iso ngepek. Tenang. Aku tak ngepek mami ora. Hus. Mami ki di adikku Murjono lah. Saya mengidep-idep ngarep berperan. Ya wis aku ora ngepek sapa-sapa wis. Nek tenang. Bismillahirrahmanirrahim. Cangkemmu muni piye? Lumrah cangkemmu kandhake bapak dadi apa kowe? Oh, kandhane grangane. Bola bali nek jim ora tatanan. Oh, entok. Kapan wae kowe nek mbebidung anakku aja sambat kowe. Saiki bapak trimo ora nek anake diajar karo Pak Dinggolo. Nek aku ora apa-apa, Pak. Krungu tembungmu mau. Kuwi atiku yo panas. Mesti panas, bola-bali genthok. Ning wong kepengin duwe, kuwi kudu sing sabar. Ale sabar piye nek wong tuane dielek-elek karo Pak Dinggolo. Bola-bali anake suruh bangsal wong kaya tikus slurut. Piye?
Apa aku ora muring, Pak? Sing ngomong sapa? Pak Jenggala. Manut ra? Jempluk ra entuk topek. Anake suruh bangsat kaya beluamoh ngono kuwi. Anake suruh bangsat kaya beluamoh ngono kuwi. Ayo malah apik belone karo kowe. Bapak iki kudune nesu. Ayo nesu ra ya ana jalanane to. Ora kaya anake bangsat kaya sapi anyang-anyangen. Ming dionekke ngono wae kok nesu. Ning ra ora anyang-anyangen to? Ora anyang-anyangen. Ora. Lah iya, kula rasa nesu. Saiki tak rembuke. Nang tuwa padha tuwa. Dirembuke sing baku, kowe lakon dadi bojone Cempluk Warsia. Nang lho, Pak. Yo. Tak tunggu. Minggat ora? Toh. Jaluk tak kolon meneh kowe. Ora, Dik. Jaluk tak kolon meneh. Mumpung ngono gerangane. Jaluk tak kolon meneh. Jaluk tak. Pak, tak nang jaba ya, Pak. Dirembuke Cempluk ya, Pak. Wis aja kuwatir. Engko aku sing njaluk Cempluk. Ceket ya, Pak. Mesti dadi bojone Cempluk. Tenan ya, Pak. Ora tiru-tiru ku ndekku. Aku kowe ora ngono kuwi kok beda kok. Kene lho. Kene lho kene lho. Ya. Rak yo padha slamet to, Le. Yo pangestune Kanggala. Ora ana apa-apa kok sebaline piye Kanggala? Pamujimu apik, syukur. Lagi nandur apa kowe, Le? Ayo gaweane wong ning desa yo nandur telo. Akene aku mati urip bako, Le. Nek kowe nandur telo ki aja waton tegalan bro, tegalan nganggur tok tanduri. Kidul desa kan tegalanku. Aku tok tanduri telo ki karepmu piye? Mongko ming telo maluthuk. Ayo tukule kaya ngono kuwi kok. Kae angkahku arep tak tanduri telo emas. Lemu ngomong telo kok telo emas ki nggonmu ana ora? Ora ana. Nggonku ana kok. Telo emas ki telo apa? Mas Broto. Arep tak tanduri telo Mas Broto. Iyu. Wong tanduran kok telo Mas Broto. Kang Suro. Aku iso nampa tembungmu kuwi. Lereking tembungmu kowe ngandhake arep nandur telo Mas Broto. Dadi Mas Broto wis nang kene. Wis. Terus arep tok jodohke karo anakmu. Wis kebacut aku entuk. Ini lho, Kang. Sejatine tekaku mrene kuwi aku ditangisi anakku. Gento kuwi kepengin omah-omah. Monggo bocah wadon sing disengi Gento kuwi anakmu Warsia. Sepet tiba mlungan. Tegese apa kuwi? Kalah cepet wis rauman. Lho kok kalah cepet wis rauman? Wis ditembung Den Masih Broto kok. Ane lak durung resmi. Senajan wis ditembung Den Masih Broto, ning anakmu ki rak durung resmi dadi bojone Den Masih Broto. Aku wis kebacut nglelakake. Saiki diurungke wae, tak jaluk, tak jodohne karo anakku. Aku tak takon lho. Piye? Kebo sapi kuwi sing digugapani. Keluwe. Nek menungso cangkeme. Nek cangkem wis muni entuk, kok kon batalke iki piye? Ayo kabeh ki rak bisa direka to, Kang. Apa kowe kepengin bondo? Mergo Den Masih Broto kuwi putra Dipati Ponorogo. Ya. Bandane akeh. Yen Gento kuwi anakku, wong ora ndek apa-apa. Yen kok kepengin bondo, kepengin tukon sing akeh, kowe njaluk tukon apa? Nek perkara kuwi wis dudu perkaraku. Katresnan kuwi
Perkarane anakku cempluk. Anakku cempluk karo Den Mas Broto wis padha tresnane. Kok aku arep misahke piye? Ayo kari ngomong Den Mas kon bali ning Ponorogo terus Warsiah dientukke anak. Ora usah takon bali mesti bali ning Ponorogo. Lah mula saiki aku pinangka bapake Gento. Nek ora iso nuruti anakku nganti kagol. Anakku nganti malu sing kalangan kuwi aku. Kosok balen. Nek anakku cempluk ora tresna karo Gento, ning tresnane karo Den Mas Broto. Nek nganti tak pisake mesti bakal edan. Sing kapitulan yo aku. Lah nek tak peksa tak gawa ning nggonku, War paksa aku. Paksane nek bisa le. ngejak gojek kowe. Lho. Suwe ra tau gojek kok. Ayo dadekke kono lho. Aku dhisik kok kowe Yo kowe sik. Saksane. Ayo. Ayo.
Rana le. Ini wis kangen. Apa ditotok iki piye? Ya kepiye? Yo. Lah nek aku arep ono malah ngene. Ayo le. Dang seblakno le. Ora modal kowe. Polore ndang seblake le. Sangkas. Iki mau wis nyeblake durung le. Mripatmu ngerti apa ora? Ora krasa le. Sun mburi. Yo. Ora bongko to kowe. Gentenan le. Yo. Sing dilarang aku dhewe. Bismillahirrahmanirrahim. Piye kang wis urung? Tegese kadikdayanmu isih popok. Ya mung napasmu le kempis-kempis. Sekarang wis sirah 6 e, Kang. Rabi ping pira to, Le? Ketoke ping 3. Ayo le rabi ping 3 bener kempis-kempis. Kuwi elingku lho. Sing ora kelingan, Ora ketung. oh ya. Saneh le. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Mari. Tak kukurke apa piye? Ayo padha-padha duwe pusaka rak ya kanggo nambani, Kang. Ya, oh ki mau tak tambani. Tambani. Oh, saiki karepmu piye? Ah. Rening kowe karo aku lek gelut. Ora ana sing menang, ora ana sing kalah. Ya. Monggo kudu ana sing kalah salah siji. Mulai saiki durung bisa ana kerampungane. Aku njaluk wektu. Njaluk wektu 100 dina. 100 dina Tak golek guru sing ampuh. Arep golek wewengan. Yo. Arep golek pangandikaning sing kuwasa. Bagus. Ye. Neng kosok balen. 100 dina kowe ora tekan kene kanggo kalah. Yo. Kanggo perjanjian saka sapa sing ora teko kuwi tegese kalah. Yo, wis. Yo. Ngono ya. 100 dina.
Putune Dewi Maya. Gayeng tenan iki ya. Woi, ya cetha. Mas. Mas. Iki aku njaluk sumbangan sesuk minggu dak. Ning nggon aku ya Mas ya. Eling Sesuk minggu ki resepsi. Meletku karo Deno Subrata. tak wedaki sih. Wedaki sen Mas. Ben ayo. Ngene iki lho ben bagus. Mas, ya. Iki Mas ayo sing dayung ya, sing dayung. Iki lah ya. Dino minggu aja lali sesuk janji kabeh. Ayo. Iki sing kabeh tolong. Saya ora kena meri lho ya. Iki ya. Semin tempat ayo, matene tekan matene. Oh iya, do sumbang kabeh. Sumbangan. Ayo, ibu-ibu ra kena meri. Sing gak nyumbang mangga. Lembek aku tinggal aku kesel gendong dong. Mang, tinggal dong, tidak. Gendong. Aku berise. Iya. Gendong kowe ora kesel aku. Tekan anu nggon resepsi sesuk ya. Heeh. Iki sing do jagong wis akeh banget lho iki. Iki sing do nyumbangane yo akeh. Iki lho Pak Gatot iki. Iki Pak Gatot sing di Pak Gatot. Heeh. Bu mboten meri nggih. Dojo pulang gandon. Nek karo Pak Gatot nggih mboten. Gogrong lho. Iki sing edan seminten aku malah ketut. Ayo. Wis ayune kaya ngene wis tak dandani. Kesok iki gak arep resepsi iki kancaku wis do teko kabeh to. Wis kira tamune akeh tamune. Tamune akeh. Sen tok pira kuwi entuk-entukane mau. Wis, edan aja nganti mari. Wong edan ki ora bakal kena perkara. Aduh. Ngapa-ngapa entuk. Aku arep ngajak Pak Bali. Wong angel abot to. Sing edan seminten malah aku ketut iki. Ayo Mbak. Apa rasane ora? Alah. Yo. Para tuamu nonton. Ini supaya Tetep eleng ora. Tetep aku
temoke. Temoke ndi? Sing nggon kuwi mau sesuk kuwi to nek do mantenan jarene kon pundhut sidi wae ngono kuwi mau sih. Sapa si Peki mau piye to? Apa ning apa Dewi Maya wae didot kuwi. Dewi Maya. Oh nganggo sidi. Kasidi. Piye apa? Iki kasidi. Tandale tinggi. Iki ketoprak iki wingi. Sing iki sing Lakone wingi. Dewi Dewi Maya mayat didot. Iki wis berbentuk kasidi. Terus kasih Sidi. Oh, sidi. Sing disetel nang podio kae lho. Wis aku lho udah dituwoke kae terus disetelke kuwi ya. Lungguh dituwoke, disetelke iki. Heeh. Terus iki nek biasane diganjuri piye? Pas iki dipiyake sidi. Ya engko disetel. Oh, ora to ya. Iki kadidol. Didol teng. Heeh to. Oh, jarane sebentar. Iki didol. Siji 20.000. Oh, 20.000 nek nang nggonku 75. Oh. Iki sing ngersake. Heeh. Saged den wonten aja. Nggih. Oh ya. Iki arep ditemoke. Aku tresno ning ora klakan. Ikan cucut mandi di kali. Ikan cucut mandi di kali. Jangan cemberut merhati. Ini mungkin. Awang edan ora salah ras. Ini mung gendong mau kadi ngendi. Wis kok kulum. Arane. Ora kaya wong kang bingung. Ten saru mboten salah kok nyencengke kaya kene kencenge kira ya pinggir ngono ku lho. Sawange niki awakku sing lembu. Iki malah kaya dandan sawah. Dan iki cinceng rapopo. Hah? Iki maca apa kan? Dipernahke. Aku ki keloro-loro tenan. Tembok ya, Cok. Sandale sapa sing tok bawa? Denes. Wis duwe ra Iya, ya iya, kok bisa kaya ngene. Saja. Iki lho. Seling. Mas brotak jenggote kaya ngono. Ya kuwi bapakku. Alah. Lah, nah iki tenan iki. Iki sing jeneng piye bagus. Iki buyandule Mas Denas. Niki pitumbasipun. Apa pitunganipun pitumbas apa? Oh, pitunganipun. Ana dayuh arep tuku kowe. Iki mau tak tawake ning mriki. Aku tinggal piro? Iki ngene ya, Dik. Apa? Aku tekan kene iki mergo ngerti. Ngerti apa? Si Mbak Yu. Aku ora nek wong kuwi alit. Mau tenan protes Kok malah medeni. Wong den mau protes bagus kok kaya uang. Niki mun rumrah. Ngalih. Eh. Kae lho, suminten ki wedi. Wong apa memedi kaya ngono. Kalih kula. Kono. Kono. Ayo lho. Dan kabeh. Iki aku tekan kene iki ana perlu. Nggih, Mbok Wis Dik. temen rasane. Kira kowe ngerti apa sebabe? Kula ngerti sing dadi sebabe Mbak Yu. Suminten niku mboten waras.
Perkarane nak kedanan kali Den Mas Broto to. Iya, Ora kok kedanan ning kagol. Kagol. Ora sida dadi manten. Blenjani gitu. Sakniki niku Den Mas Broto niku seneng kalih cempluk warsiah. Tenan kita tekan kene. Nah, sakniki wis digawa ning Endi? Kadipaten. iya. Balanono tembungmu pisan engkau. Ngeten nggih. Le mboten sida kalih yu. Pinten? Den Mas Broto kuwi. Den Mas Broto niku Sebabe? sakniki dadi bojone cempluk warsiah. Sing marake dan Mbak Yu niku si warsiah. Anake Kakang Suramanggala. Anake Oh, tak Suramanggala. golekane. Oh, sing marah yuk, balik. Ayo, sampeyan nang omah wae, tak tutut wae. Ayo. Gawe wirangi adimu sing Suminten. Ora krasa luput tok. Luputmu tok kempit tok indit ya. Biar mau wadon apa kowe? Setan. Demit ngendi sing ngenjengi kowe, Kok? Luput kula niku napa? Dadi kowe ora ngrumangsani luput to? Suminten cabarne dhawuh karo Den Mas Broto. Jalaran Den Mas Broto kepencut karo yapurmu tak kandhani. Rumangsa ora? Ngakoni ora? Kula mboten ngerti. Ora ngerti. Jare Subroto temantenan karo kowe, seneng karo kowe. Niku lho rak mboten ngerti. Mulane ning papan kene ora ono pilihanku kejaba mung arepmu mateni kowe. Ampun tadi. Malah tuwas wis gerang kok dadi ngeret-eret bocah. Durung ilang pupuk lempuyange piye? Yo ben. Kowe ra ngrumaksan wis gerang. Nek le Gerang iki segere wis arang-arang. tak akoni aku wis tuwa. Ning apa sebabe aku nganti glandang anakmu? Ya ana sebabe ora kok mung waton sebabe. Sebabe Den Mas Broto jare seneng karo Warsia. Ora mung jare pancen wis seneng. Nah. Neng kene iki kala Kakang Suramanggala tak kandhani. Nggih. Mulane aku nganti landang anakmu si Warsia. Jaranan sing gawe kogelku, sing gawe kogele anakku si Suminten. Kuwi yo anakmu. Warsia apa tok ajani? Jare Suminten edan. Atrep. Atrep Jenenge dan turunan. Loh. Yapurmu nek nyuwara waton. Apa aku tau edian po? Mung Suminten edan turut dalan. Nek kowe edan bondo edan kalungguhan. Rumangsane ora? Ora. Kowe gawe lelabuhan. Etok-etok nyekel to gawe wong ning Gunung Klothok supaya gawe kisruh. Nek ora ana wong sing bisa nyekel, njur kowe sing nyekel.
Neng brandal mau gaweanmu iya ora. Sapa sing kandha? Aku ngerti. Upama ngono kuwi temenanan. Kuwi nek dudu perkaramu. Njur kene ngopo sakwise Den Masih Broto arep paringke aku dijodokke karo Suminten. Njur tok arep tok gaglak tok nekke anakmu. Dasare anakku ayu. Apa anakku kurang ayu? Ora ayu. Anakmu bobor. Bobor. Ibarate wong bakul gethuk kudanan tekan pasar-pasare bubar. Ini ya padha anakku padha wae. Anakmu ya ayu, singset ning kurang pangan. Bro. Ya kuwi wong ki nek mangan bodone tok ya kaya ngene iki. Alam saiki rawani mungsuh, kanestan aja takon dosa. Perkara kuwi ngundat-undat perkara kuwi oncek-oncek ngilmu lan kawruh sesuk liya dina. Ning perkarane sawangen sae. Sawangen Kang Suranggana. Nek aku wis nyawang njur piye kan? Nek kowe duwe anak kaya lelakone Suminten iki apa ora mrina kowe dadi wong tuane? Nah aku ora. Mergo gawane dhewe. Allah becik bener luput lara penak. Mung saka wae dhewe. Nah, ya alam saiki ora wani musuh kanistan. Bakal cilaka ning awakmu dhewe. Allah becik bener luput kabeh mung saka wae dhewe. Nek ngono wong liya kabeh mung nyangkan paran. Nek ngono kuwi Kakang Suranggana. Kowe meng bujung kepenak enake awakmu dhewe. Kowe ora gelem tetuluh marang liyan, ora gelem ngrasakake rasane liyan. Dadi saiki nek kowe tembunge seneng lamun ana wong susah. Mongko kudune ora kaya ngono. Anakmu edan genti kuwi perkaramu dudu perkaraku. Wis, saiki sawangan. Anakku karo anakmu ayu ndi? Nek dong ngono kuwi ya anu ayak anakmu. Anakku ayu, kejaba ayu, tangane gandhewa tinekuk. Tegese drijine piye? Lincip pucuk. Tur wetenge ora mblenduk. Bokonge nyenting rada munjuk. Sik wetenge ndendok Nek disawang saka mburi cunduk saka ngiringan matuk. Nek disawang saka ngarep kepengin njuk. Dapurmu. Wong gerangane tetembunge werna-werna. Aku malah sengene kowe dan ngono. Kang, aku njaluk tulung. Nek kowe isih ngerti, isih ngrumangsani, aku ki sedulurmu, tulungono. Aku ya wis budidaya. Nek kowe ngrumangsani keluputanmu, tak tulungi. Ngopo aku ora nulungi karo sedulur? Awit aku tumindak piye wae iki sing tak goleki anak. Jeruk uripku mung nyawang anak. Sing tak arep-arep anak. Dadi nek kowe nganggep aku ki luput sak bliring tumindakku. Ya wis, tak dodo kalutan. Senene brane wae. Bro, kawanan brene, Bro. Meneng wae. Meneng Bismillahirrahmanirrahim. Menika sinten? Aku minten awake wis lemes iki. Dan eling kan. Bapak sing ning sandingmu. Suminten mesti bakal eling. Bab wis sak jabaning pepestet. Urung dadi gansing kepedhet. Durung bakal mari. Pak niki menem mawon Ya dibudidaya men enggal wari to. Aku wis ora iso sambat. Ora iso budidaya kan. Sapa? Sing ning ngarepmu sapa? Cemplong, aku cemplong.
Aku sapa? Apa? Nah, kae Pak. Yo. Kene iki. Ora sak. Dados anakipun Kista Darma ingkang nama Suminten menika lare menika Den Mas Broto. Nggih, Den. Ngaten Den Mas. kados pundi Pak Suro? Leres ngendika panjenengan kala wau. Suminten mila edan mergi panjenengan. Panjenengan wurung kalian Suminten lajeng edan. Namung sakmenika sampun waluya temah jati. Inggih. Pramila kula nyuwun kanthi sanget Mas. Mbok inggih kersa. Rening panjenengan dalem kagungan kadang anem. Mbok inggih anak kula Suminten niku supados dipun dhaup kalian Kang Rayi Den Mas. Inggih to Pak Suro, Suminten. Kula Den Mas. Kowe sabar nggone bakal tak pundhut garwa ora apa-apa jer nyatane aku saiki wis kagungan garwa cempluk warsiah Mbak Yumu. Saiki tembung upama. Tembung upama ki yen ora kena bali. Upama kowe tak dhauphake karo kadangku nom. Dimas Raden Sasongko piye? Luwih bagus, Nok. Luwih Den Mas Sasongko kuwi luwih bagus, luwih nom. Gelem ya, alen kananku kaya ngene yo cemplung. Oh, ya mengko. Pun pangapunten Den Mas kawontenan kula. Lah yo engko njur adus sing resik. Iya banget kok ya aku ngerti yo aku dadi kaya ngene. Ora ning lemu dhaup karo Den Mas Broto Cabar ora apa-apa. Kuwi arep dipundhut garwa dening kadange nom Den Mas Broto. Bener ngendikane Bapak, yen pojo ing atimu pancen duwe rasa tresna, aja tida-tida enggal matur. Gelem ya. Kula wontenipun namung sumangga nderek Den Mas. Den Mas, rening Suminten sampun nelakaken purun. Sakmenika ngaten. Monggo sesarengan sowan Kang Rama wonten ing Kadipaten Ponorogo. Yen ngaten kula tanggel jawab, mangke kula piyambak ingkang badhe matur wonten ngarsanipun Matur Rama Adipati Ponorogo. Monggo Den Mas. Cek, monggo. Cekap semanten Sutresno Budoyo atur pagelaran ketoprak Mataram ingkang katindakan dening keluarga kesenian Jawi RRI Ngayogyakarta makarya sarengan kalian Dinas Kebudayaan Daerah Istimewa Yogyakarta kanthi ngaturaken lampahan Warok Suromenggolo Sumintenetan. Mugi pagelaran menika saged ndadosaken renaning penggali ing wusana sugeng pepisan pinanggih malih wonten ing atur pagelaran candhaipun nuwun.